tong sampah kena seminggu ora dibuang kuwi ambune kuwi lho. Ora apa-apa lek. Lentute. Kene wong lanang iso ngomong eket nang rene. Iya, aku ndi? Nang kene. Kowe kene. Lho, lah kene di situ Sapa? Maksudnya ning ndi? Aku Serendem kene, serendem. Oh iya. Matamu ya. Lah piye to? Lah piye? Kene percel, kene serendem. Oh, kono ada. Kene aku. Kene sentem. Wis? Nembang wong telu. Mak jedor, mak jedor, mak jedor. Dor. Enek sinden pecah. Sindene entute ambune ampek. Ana resepe ya entut gak mambu ya. Resepe ya apa? Gak mambu carane piye? Dinget. Resep anyar dulur. Sik to. Tak pengen tot ra mampu sampean nget agak dilebokne tek ning didang des dibuka cus ngeblak sing nget.